Tatin. Iya lho, ya Allah, sehat toh, Mbak? Alhamdulillah. Iki yo ngapiki iki ya. Halah kula yo wedi tenan iki. Halo, lagi dikombor lho. Golek tenaga. Pripun Mbak Tatin? Rasane atine wau pripun? Napa? Kan wau jare donekke anu gede blas. Sinten ta sing onekke? Kalau Lek Kimin. Assalamualaikum Mbak Tatin. Waalaikumsalam. Panjenengan wau mungal menapa Mbak Mimi? Kula menika panung namung badal wakil para penonton. Badal wakil penonton kepanjangan paribasan kula menika talang atur saking para penonton. Penonton mungal pripun? Pesinden liyane sing pituki kudungan kaya malah sithik-sithik wis kaya sari. Senajan belum menutup semuanya. Terus? Nek kaya Mbak Tatin kok malah kaya untuk tawon ndas ngono gitu. Sing muni penonton sing endi? Aduh yo akeh banget sing endi yo mau lho jenenge. Aduh aku mbok tak weruh. Kudu ana buktine ora penonton kathah sanget lho. Mosok karo ningali penonton semono kae yo mestine eneng jenenge. Kathah sanget iku wis dipupus tekan semene wae yo jenenge penonton jenenge wong delok. Aku gur pengen weruh buktine iki wonge sing endi? Sing endi yo mah yo wong delok kendel alok Mbak ya sing lempar atimu kudu dadi seniman pancen kudu manjing ajur aja. Ora meh waton tumbak cucukan. Syukur kowe. Kudu digelaske ora. Tatin ki sinden kowe. Ya Allah. Apik olone Tatin ki aku melu kecipratan. Rungokke. Aku tak takon oleh ora? Nyun sewu Pak Seno. Ngapa? Kok njenengan to sing rumaos nyun sewu kok sing rumaos niki kula mung penonton niku alok ngoten terus kula sampaikan ke Mbak. Ora nek jenengan dikon penonton kok ya gelem. Lah bukti kok. Alah. Lah saiki berarti sapa sing muni sekolah bene sapa? Sing endi tudingan? Sekolah bene sapa? Muni kaya muni apa mau? Anu kaya ditutup tawon ndas ngono malah. Ndase sapa? Ayo muni ya kowe. Ayo. Ndase sapa? Muni ndasmu ngono gawe. Mau malah muni dalang iki. Jenengan ki bela sapa jane iki? Kali aku. Bela sapa? Bela kowe, aku iki sinden kowe. Ya ngono kuwi sing apik juragan ya bela ngono kuwi. Tak labui pati pokok. Patine listrik. Ora kok dadi ngonekke aku ngono iki Penonton Mbak, wong mbok ora gampang segetak aten. Nek aku ora trimo jenengan tak laporke iso lho. Kuwi jenenge pencemaran body shaming. Nah, cara gak ingin ning Klaten jenengan mlaku ya donekke kono. Mbak Tatin kok saiki mlakune ngobeng ya ngono kuwi lho. Terus maksudnya piye nek ngobeng iki? Aku krungu ku ya pas metu hotel kae. Nggih ta? Lho. Kok ngobeng to Karang Drei kok aku yo ngono. Nek wong padahal sing duwe nek aku anu ngomong Tatin ki ngobeng ngono ora. Piye? Kaya apa jenenge Tatin ki kulite wis kaya kuwi lho bel becak ngono kuwi ngono Kok bel becake ngapa? Ting klinting ngoten punan. Lah wong isih singset padet kaya ngono kok. Mbak wong iki didelok sing tuwa sing endi sing enom sing endi? Modar ora aku. Ora mung waton ngomong. Lho, berarti kamu belum siap untuk menjadi seniman sejati. Ora lho, realitane saiki sing tuwa sing endi? Belum siap menjadi seniman sejati. Sing ngomong sapa? Rungokno sik kupingmu. Jian. Alah. Kuping kok nang kene iki ya kuping endi? Rungokno sik. Nah, nek ngene bener. Seniman itu siap dipuja, siap disanjung, ning kudu siap dikritik. Iya, lah aku kritikan monggo ning aja. Lho masalah awakmu kaya Bagor Brand sing kaya ditap-tawon ndas, sing kaya nangka blonyo, ya kowe koreksi diri. Oh iya, ternyata bener kata audien. Aku kudu langsing, aku kudu sehat. Sing ngomong sapa? Penonton. Saiki disebutke Sa-Indonesia. Iya ngomong Tatin ayu apa kaya Bagor Brand? Lah ambeku ya bengor nyebutke wong sa-Indonesia. Ora lho sing nang kene wae di Ala kesuwen kok pek bres ngono gak wis kok. Kowe meneng wong kok lengket mau mengenekke aku lho. Mbok ngilo, ndek pengilon ora? Kamu berarti kamu telan mentah setiap ucapan. Lho, lah jenengan yo Sik tak luruske. Aku iso ngomong berarti kan meluruskan. Oh, Mbak Tatin le kudungan kaya nganggo taplak meja, ora patut. Oh, berarti tak undurke apa mungkin warnanya yang tidak. Nek jenengan marahi tak undurke Mbak Tatin ngono ki ora apa-apa. Mau ora muni ngono mau pas ketemu aku. Lho, isine ngono kuwi. Mau kae kok Pak nika Tatin kok keli kudungan kaya ngoten niku ambuh awon. Nika niku mergo gegeden sirah. Ngono kowe. Adake. Sirah. Mau muni sirah apa ndas? Ndas.
kok padake pitik ndase pindho lho ndase wis aku ora ngomong kowe gegeden ndas ora aku ngomong nek kowe gembelo alah lek kowe kan golek belo ngopo ya kowe maksudnya ngene lho Kak setiap kalimat Kak sapa Mbak Tatin setiap kalimat jangan kamu telan mentah umpamane kowe dunekke awake kowe bagor brand kaya nangka blonyo bener apa ora nek kalimat itu benar oke. Berarti ada yang perlu kuperbaiki dengan kondisi tubuh saya. Kayak saya harus sehat bonusnya nanti langsing sehat bonusnya langsing bukan langsing tapi tidak sehat loh kalimatnya seperti itu. Oh Tatin lek kudungan kok ora trep rapopo aku masih belajar saya masih seperti ini lama-lama saya bisa menutup aurat secepatnya. Kowe nggih ngi delokke Pak Seno pawakanmu kaya peralon kok kowe mah muring-muring Pak Seno jare kudu bisa menerima. Kleru. Klerune ngendi? Aduh aku mah melu-melu iki. Ora lho. Aduh aku kok ya melu-melu. Pak Seno ngendika pawakanku kaya peralon aku nesu. Aku nesu. Lah nyapa? Wong aku kaya plempeng. Ora nek jenengan ki ngomongnya ming pisan ta apa-apa lah bola bali lho setiap melu Pak Seno mesti ngece aku lho. Lah iki bodohnya kamu. Kok mah bodoh iki piye ta? Ada orang yang dikasih tahu sekali langsung oke diperbaiki. Kue pisan pindho ping telu ora tok gatekke. Lah apa aku ora memperbaiki? Itu guru yang baik itu kadang kala dikandani dengan kata-kata. Ora saiki nek kowe senget karo aku mbok omong wae rasa ngomong. Apik ayo ta. Masuk iki. Rasa ngono nek iki tontonan lho ora ndelok wong padu lho tontonan iki. Aku ngerti iki tontonan ning jenengan kok onek karo aku. Oke. Ngopo? Paniye? Padha-padane kowe gelet padha-padha kowe kok Kulon Progo heeh aku kok Klaten Apri sini tak lindungi aku takut Pak Sen rasa ngopeni coro-coro lah kan coro ni coro siji coro siji ora iki coro lagi gathuk ayo doyan apa piye wis doyan apa wis padu iki padu ora lah iki ra subuh ngapa padha-padha ning godean ki tamu kowe Kulon Progo aku Klaten padha hake ning kene mertamu iya arep ngopo iki dadaku di dadamu nah iki ya dadaku aku ya dodo mah asli bangane nggonamu ndi nggonamu jajal tak tutuke Pak Eno dodo kula niki lho dodo dadamu niki lho dodo kula waduh kok kain tok ketok ngomong arep intinya gini Mbak Tatin sini gak mau wah nggak mau sini sentoloe nggak mau loh tahun dia ya bilangnya sini aku ya nggak mau yuk Mbak Tatin mriki ya alah Mbak Titin sini yo Tatin muni nggak mau ki mesti ana penonton sing alah Tatin Tatin ki jan ra masuk tenan kok sini yo nggak mau sini yo ora mau kaya kucing bareng enak ora mau enak endi nek kaya ngono sing dikalap apane tak bukake tenan iya jajal cepet paling yo ming ra iso to iso ning seminggu pisan alah ya wis lumayan iso seminggu pisan iya wis do padu ora wis lu ora ucuk-ucuk to priyo jenenge suasana salim damai yo damai bukan muhrim damai itu indah kowe nyawang warga Sidomaya iki ngapa ta Tajen Malik gini damai itu indah sing diperdebatkan apa sing ora gelem jak damai sapa aku damai sesuk meneh baleni ra ya ora to dinyanyikke lagune sekno le wong sesuk ra melu kok sok prei ya perdamaian banyak yang cinta damai tapi perang semakin damai bingung aku memikirkan yes aku damai krungu ahmu lanang lho aku gah lho yuk nek ngono ya mari arepan kowe sesuai aku ingin nih tak gini nek ingin mbok ngomong rasa elek-elek lah aku nganggo kata-kata halus ora mudeng kok tin nek ya kuruh ra kukur-kukur ada yang bergejolak
Mang urus niku Pak sing bergejolak Mang Tutut. Mah Rasudi. Mbok men dolan karo kancane. Aku. Ono golek ana kancane. Atangantil kowe. Pun kula tak leren mriki Pak. Tak nek kancanya. Takut. Kowe iki wis sida damai urung? Wis damai, wis damai. Salaman. Wis damai itu indah Mbak Tatin. Jadi saiki sesuk mang cenak mulai setiap kata yang muncul dari teman, kru atau penonton jangan kamu telan mentah-mentah. Ning dionceki. Ya. Aja gampang tersinggung. Nek aku ora percaya nek karo jenengan, soalnya jenengan lahir batin kok nek karo aku. Dadi wong kudu ngerti ngilmune. Ora mesti ilmu mbek ngilmu ki beda. Nek ilmu ki hanya sekedar pengetahuan, nek ngilmu ki tatarane luwih dhuwur. Dadi wis dionceki, ditelaah, dimengerti. Rene nek omong Rene. Karepku ya ngono kuwi, soalnya nakal. gila ya aku. Bikin dedek gemes deh. Pak Seno yang guyu yuk kayak Mimin nih. Ya tak kayak Mimin. Kalau Mimin cengelmu. Aku guys, main lagi jajari pirang menit wae ketularan loh. Kacan dengan yo gagas kok. Ya lagi ono kuwi. Mun piye? Mun piye? Ya ke balenono. Iya balenono to. Mah, Mun piye? Gak balenono. Gak mau. Nyawang aku. Sok cantik, sok imut. Nyemprat. Men kita karepe. Iya. Kowe iki ora kaya ngono kuwi kok, Ning. Ini nekat kan. Iya. Nano spray. Apa kuwi? Lho, nek gandane baune wong ayu kuwi, nek sok ning kono kaya dene gandane minyak kasturi. Lho. Gandane kuwi mau. Gandane wong sing kulino ngomong apik. Sesuk to. Lah saiki batani. Lho, kowe ngerti gandane wong poso kae? Ngerti kan nyun sewu abape mambu to nyun sewu. Ning kono sok ijoli kaya minyak kasturi. Lah, jatah ora tau sikatane mbok yo ngomong dadak dikalang-kalang. Ya, liwung ki pamundutan. Pandengaran apian, Pak. Lho, kowe biyen apian. Iki mergone Mimin apa piye? Ora yen tak paringke kowe kok. Pemain kertas tok iki. Maksudnya? Ya. Ya Allah, Pak Seno ki apa mantan ya, Le? Kan ini amar Mimin wis. Wih. Oh, iki cangkem kok apa to? Guyu kok dadak. Mbok gabung mriki men dadi. Gabung diasmu kuwi. Men dadi trio ngono lho. Oh, kene tulen nih wadah. Jenengan yang dituthuk ini ben raucul. Ora. Gelungane. Macem-macem. Kayak sing mau bengi. Kaya Hengki to. Nggih. Niki kangge mbawa mboten. Nganggo kok ya. Ado-ado kok sentul ora bawa nggo blangkrah apa? Damai, wis damai. Cik omong wae. Syukur min. Ngadeg, iso ora ngadeg. Ya tekno. Piye carane piye? Tekno. Piye? Ya piye carane? Sing dicekel apane? Aja tekon lho. Kok kaya catek. Aja dicekel, nek pengen ngedeke kono aja dicekel. Tungkakan ngene ora wis ngadeg dhewe. Aprikir mangsa aku anarkis. Lah angel banget tok ditungkake gak wis. Wasmeh wanci. Sedih men tok ki bawane. Lingsir wangi. Kenapa? Kenapa? Kok aku serba salah toh ngomong-ngomong wae. Mbok ora ketok nek kaya. Kan orang Indonesia tuh harus bahasa Indonesia, Jawa ya bisa ngono lho. Satu kata untuk Mbak Tatin Lek Men. Apa? TLK. Apa? Telek. Loh, aku bahasa Indonesia loh, ora bahasa kayak Ya intonasimu lho, Mbak. Pancen yo Tatin ki wis kanu dingerteni nek dhek iki kemayu terus apa jenenge iki? Apa ya? Apa jenenge iki? Genit.
Iya, jadi dia mesti mengeluarkan kata-kata kenapa? Mungkin mesti. Awang tadi muni kenapa ya ono penonton sing ngosek-osek. Alah. Sing endi ta ora ngerti. Aku ngerti kowe. Iya. Saking iso menarik hati. Siji, kenapa? Nek jamu mesti maksudnya maklotsu. Matur. Mangga. Si Jaka Tebon. Kudu. Tebon. Lepan Nindra. Mbak Tati kan ngapunten jam pinten to sakniki? Ya Allah, Tati. Ngapa to diurusi wae iki ngapa lho? Tidak iki aku ra bohong. Apa sih? Ya ini kok jam 09.00. Oh lah matane katarek tengah siji ngono kok. Matnya nya. Endi to? Oh. Malah ngomat liyane. Jam sing apa to? Gitu. Mbok ngingok tekmu dhewe kono. Nek jame Mimin ki anggere jam 12 ki mesti metu plecine tenang. Tatin. Ngapa? Mental. Ya ben. Gemblandang ijening ngamben. Sindiane ndak dadi gawe. Oh. Iya, men karaktere dhewe-dhewe kok. Karakter tidak lamine digawe. Kok nek Mbak Tatin ra trima paduneh lho Kingko. Aku gini rasane tidak ngene ra apa. Lah kon piye? Dhewe marake mengundang. Ya nek kowe Mengundang apa? genah ngene nolek nek kowe. Lah untumu rada maju kok ora ngono. Ora maju. Lah, offset. Untung kok offset. Banget geni rana langsa. Keduren kah Mas Geter? Kanggo kah? Aduh, duh. Mbok geduren ta Mas Geter? Geduren kah Mas Geter? Ya ben. Wong sak kalimat kah kuwi lho sing marah. Karakter iki pancen wis kemayu kedurun kah? Apa aku tidak penerpon? Wong tininggal bapa piye Wong Tatin iki asline basa Indonesia iki ya urung bener. Wong tau disapa karo pemirsa apa penggemar iki. Mbak Tatin, bagaimana? Tidak bagai-bagai. Tidak bagai-bagai. Tidak Pak. susah dadi Jaka lolo. Wes iki, Sampun. Iki jane jenenge apa ta iki? Kinanti apa? Jaka lolo. Kinanti apa? Jaka lolo. Oh, Kinanti Jaka Lola. Iya. Lah napa? Ora apa-apa meng takon kok ora. Lah, Arep muni kenapa? Kenapa? Iya. Iki mau Kinanti apa jenenge? Jaka Lola. Oh, Jaka Lola. Kenapa? lah sido tak bingkem kok. Iya. Aduh. Lah ngopo lho? Tengah siji wis anake wis rangka wis status wis ra iso tak perjuangan tenan kowe Tin wis ra iso. Iya, yang joget iki wae yang joget malah Kowe perintahe komandoi Pak Seno, juragane kowe apa piye? Ya, jenenge bintang tamu iki. Ya bintang tamu lho, apa aturan piye? Ya, Nek Pak Seno Mbak Mimin monggo jumeneng. Ya wis. Joget lewo kuwi. Sepenuhnya Linggo wae rasa ngadeg. Lah kowe perintah arep lungguh arep ngadeg arep jengking ya karepku. Ya wis kono jengking kok. Kayak ndang jengking. Oh, golek nggon sih. Iya dikancani Mbak Apri. Nah, nek
iki lagi. Mbak Apri kok sing tak kono. Ora beras ra menir, ra gagas ra mikir. Ora cipir giyong-giyong, ra gagas jogetane wong. Penting aku wis lunas. Ayo Mimin ya joget. Lho, ki nganggo sing apik Mbak Mimin. Oh, monggo Mbak Mimin monggo inggih. Ingkang winantu pakurmatan Mbak Mimin monggo jumeneng. Ingkang winantu pakurmatan monggo Mbak Mimin dipun berangkataken. Jumeneng kok diberangkataken. Monggo jumeneng. Keluargane dereng lempak kok. Omonganmu lho, Bre, kita nggih pati. Sik keluargamu ki arep nonton rene ngono lho. Lah, jelas. Wong iki nek nrimo ana sing baleske. Menika saya napa awon para sederek. Lho, maksudnya Mbak Tatin ki ayu apa ora? Apik ora suarane ngono lho. Awon menapa sae swantenipun. Ya percaya Mbak. Lah iya. Sapa sing nyeluk aku mau? Bola kupinge. Ana sing muni mak Pak ngono ya. Rak. Kuping apa kuwi? Kuping kok ngene padake daging templekan. Iya. Ya enggak Mbak Tatin. Iya. Liwong. Heeh. Ayo gak muni kok. Lah biasane ditotok-tok ngono. Sak karepku totok-totokku dhewe kok ngono. Arep tak totok-totok ya ben ora. Aku totok-totok kowe malah muni monggo. Lah. Kowe rasa dimanggake wis totok-totok kok. Diunekke ra? Apane? Totoke. Lah diunekke kok ya. Ya ki ndang. Ha sak karepku kok. Ya aku ngenteni lho. Dalang kok diperintah. Ora perintah ming biasa. Nang kene iki kowe melu aku kok kowe perintah aku. Ora mungkin Pak Sofyan nanggap sinden dhewe kon bengak-bengok. Maksudnya aku ming tekon lho. Cuma tanya. Iya, cuma tanya. Ming muni ce dadak. Cuma tanya. Iya, cuma tanya. Kelote anu bener, ilate Tatin ki cawang pancen. Cuma tanya. Padake ulo sendok apa ilate. Yo, dados yo. Jane ya kemayu kena ning disertai dengan gerakan yang gerakan yang bagaimana? Eksplosif. Ekspresif maksudnya. Kaya bom. Ini lho. Lo ya ngono kuwi mau. Mimin Apri wis mencolot kok. Kok nek aku piye nek jumbel nek pae medun piye? Apa nih? Peh. Kok iki sinden apa tukang pijet ta nek iki? Iya, kok ngerti peh barang. Ora apa-apa diunggahke sithik wis munggah-munggah. Lara ya. Mengko ndak ngrusaki Rama. Mbok iya. Tung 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 dang totok tung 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 tak tung bingung kabeh. Oh, tambahan swara maksudnya. Mergo ana dua ketukan sing ngisruh ki Rama. Iya. Cung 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 jreng blek. Masa ketok kembyang suarane pyek-pyek. Lah mbok kok ya kuwalik tabuhe. Sing dimaksud ngene sapa kuwi? Apa to? Kuwi malah. Kowe kok ya ngurus ki ngapa to? Lah aku krungu lho. Wong iki ming ngomongke kok. Lah ngene Mimin Pak Apri. Mbok ora ngerti, Mimin Apri wis mencolot kok. Mencolot kok. Ya ora ana suara. Ora muni iki tekku, tek mulih.
Aku ya ramuni. Nek aku ramuni kok. Nek aku ya ora lho. Lo jas. Popok. Popok. Ya ora ditaleni kok. Aduh. Kenapa? Aduh. Kok geleng-geleng ngapa lho? Gak sih ditaleni apa? Iya. Sok mungil. Maksudnya Wis gerangane kok. Kenapa? Kaya abego umur 16 tahun digodho pacare. Kok sok mungil, sok imut. Lho iki sindan-sindane geger kabeh iki lho. Ya. Jogetane pancen angel engko iki. Iya. Mbak Tati dereng joget dhewe. Oh, nek Mimin Apri pancen wis tak ngono wis. Pun masuk nggih, masuk. Masuk. Wis bau India. Aku ya wis masuk. Wis. Kok ngerti nek wis masuk? Lah kerasa ora? Ya. Gawu. Ayo Tatin dicoba, mesti iso kompak. Bayari apa piye kok Ya perintah? ora bahasa kameranya lumayan pinter demi kebaikanmu kok bayar. Jenengan mau tak Apa-apa pokoke hitungane duit bayar. Mau jenengan tangan ngadeg ra gelem kok saiki aku joget. Hah? Aku gak gelem ngadeg saiki kok. Biasanya banci ki menangan kok iki kalah to. Aku ya ora selalu aku galake demi kebaikan. Nah, diajari Mbak Mimin, Mbak. Ayo kendangane duntang tang duntang tang duntang. Oh kuwi kaya lagu India lho. Ayo Mas. baline numpak becak wae. Ora ya. Matane kok. Matamu kuwi. Alah. Gusti. Yo. Tak dendeng tak ayo kendange. Iya. Oh. Iya. Ha. Lake. Ha. Iya. Lambene digeget sithik, ilate. Lambene digeget sithik, ilate menjulur sedikit. Rasa nganggo ilat, rasa nganggo lambe. Coba. Apri. Ya, Apri. Engko pokoke tak urutke iki. Ya. Nan. Oh, kuwi luwih ekstrim. Wah. Nah, ada perlu ngono ki lho. Aku tak gawe sesederhana
sederhana aja ditambahi apri lho. Pak iki ana muni klothok-klothok lho, Pak. Ora apa-apa wis ben. Ambo. Ucul lah. Ayo ganti Tatin. Ya ganti Pak Sena. Lho, aku ya iso Pak. Piye jejal? Sabda Pandita Ratu. Iya. Pas toh, ilat kuro kendangnya iso pas begitu nduk ngono ndelep langsung mlebu. Nek Pak Seno kan nek suarane to klothok-klothok ngono to. Ora ana tak lingguhi kok. Klinyir. Ayo, iki aku wis gelem lho. Nek nganti kowe moh tidak ora. Aku ning gah melet lho. Enggak mau. Iya. Alah. Aku tau karo tadi kok ngepruk-ngepruk iki. Melet lho. Mau enggak? Aku enggak mau. Mau. Ya. Ha iki meng kari saiki ngene, gandeng aku ya ora duwe hak. Sing duwe hak menuntut ki penonton. Nah, penonton. Melet mboten penonton. Melet. Nah, Nonton. Ya ki ndang do melet. Kowe kurang ajar kowe. Lah piye ta? Kowe kurang ajar kowe. Sing ditekani Kowe penonton. karepe arep ditonton sing halah ngono. Ora lho. Ayo gak wis kok kan. Asa nggo melet nggih. Weh. Melet yo. Ora jaluk diromba wong sakmene akeh. Ya. Siap. Sabda tak dandang. Terus aja mandeng nek kendange rung leren. Lambene digeget. Lambene digeger. Bisa. Hokonge. Lambene. Mripate uncalke kiwa nengen. Ha. Denko mandeko. Denko. Berhenti dong. Denko ki ya ora tatak. Ming di Denko. Peluk. Sudah ya. Sajeng Ming di Denko langsung tangane blek isi ana suara duk. Ya Allah. Hotol kendrange. Pun nggih. Ayo teruske. Lah nggih. Dung deng dung deng. Denko. Wah, sok cantik. Ketoke Tatin ki korban sinetron ketok. Lah, ngapa sih? Aming mulai Denko kok. Denko. Masa? Ini lho. Oke. Adik. Denko. Jangan seperti itu. Masa apa ngono ora ya? Aku biasa. Nyon sewu, Tin. Nek kowe mako jenenge iku rasa di luar pepanggungan. Aku ki mau biasa. Kowe paling Pak sing melu sing Kowe dengan bahasa kok ngono ki cincin jember-jemberi kowe. Jenenge iki Denko. Ya Denko. Nek tulisan mateni W. Lah nek kowe mau ki kemayune kebangetan nek. Lah piye to? Denko. Ora ya. Enggak. Karo lirian matane iki lho. Coba balena nang ngundang. Aku iso nek ngundang Kisban yo. Kisbak. Nah. Tadi asbak malah. Ngono ngundang bojone dhewe malah tulup. Wah. Arep tulus karo tulup malah. Ayo dirampungke, yo. Nek Sena piye Sena? Ayo biasa aku. Lah tak diundang. Sono. Sono dasmu. Lah Mana ra iki, Jan? Aku nek sono cokot kok. ora ndek untu. Ayo. Eno apa enoh ngono lho. Eno. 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 Ayo. Kakak eno. Ayo. Sabda Pandita Ratu.
Aku gagas tatin rumangsa kok soal sese kepunjulen to kamu ki. Ora lho, aku iki yakin sumpah demi Allah aku ora gawe-gawe. Rasa gawe bukti nyatane kok hiperbola. Lah aku metu dhewe. Oh, metu dhewe. Masa ora dhewe? Ora mergo nonton film apa metu dhewe? Enggak. Kudune kan nonton film apa-apa ngono. Wis ayo ndak wektune selak entek iki lho. Ora wektune tekan setengah 4 kok. Aku dadi teng prinding lho. Gasen. Lah ngopo ta? Metu dhewe. Lah ngapa to? To, ngono wae penak lah ngapa to? Ngono. Lah ngapa to? Lah ngopo to? Ah, ngono wae penak kok. Ayo guys diteruske. Suwe-suwe kowe tak parapi Roma Irama wedok lho. Bagaimana? Denko. Ya. Oke lanjut Ya. Sabda Ya para. Sampun nggih. Besok pokoke kanca-kanca iki arep ora pas pentas nek tak kon ngundang Tatin tak kon aleman. Iya. Tatin ge tante. Wis ya, men. Hati-hati ya duduknya. Kalau suwatku ora nyebu ala kacuwiji apa ya, Kak? Aku katurake sembah suwu keping pakai bektiku katur ya, Kakak. Yo tak tompo adikku cah bagus. Ora liwat pangestune pun Kakang Tampanono tak gegem dadake jiwat paripe. Daya yoyoe kasatusan. Iya, kala Bendana, iya. Ya mung rada kaget aku. Kaget sebabe apa? Jroning pasamuan penjapa Kadipaten Glagah Tinulu kene kok ana wong-wong sing rada asing. Sing rawuh mrene, sing rada asin piye? Asing kok asin? Sing aneh utawa sing ora biasane rawuh nang kene kaya ta sapa? Begawan Duna karo Patih Susuki. Patih Sengguni kok Patih Susuki. Patih Sengguni. Jaga apa, Kang? Ora padha ngapa-ngapa ya mung tetinju karo pun Kakang. Cedak. Iya. Yakin? Iya. Ora kapusian aku to, Kang? Ora. Mergo ngene ya, Kang. Nuwun sewu arep kae pendhita arep kae patih. Ning nuwun sewu kae cangkeme rada elek. Rada elek piye? Senengane nglicipi carang papak adu kono adu kene. Papan sing wis rukun dadi cukrah, papan sing wis tetrep dadi regejegan. Nuwun sewu mergo lambene menungsa loro kae. Mula kowe hati-hati nek nganti kowe dahar omongane Begawan Duna Patih Sengguni padha karo kowe nyerot virus corona. Ora iso mari bakale tekaning pati, Kang. Ora kala Bendana. Aja ya, Kang. Ora. Kabeh bakal ndak saring. Kaya tahu. Iya, kala Bendana. Ya wis pancen kaya ngono ya wis saiki Kakang Brajamu sing timbalana. Wigatine apa? Aja takon aku mung minangka penderek. Sing duwe wigati Kakang Brajamu sing takon aja, Kang. Kala Bendana prayogakna nggonmu lungguh. Wis ora kurang kepiyak. Brajamu Musti. Ana dawuhmu apa, Kakang? Ana wigati apa sowan tanpa tinimbalan? Apa saka karepmu dhewe apa pancen diutus karo Mbak Yumu Harimbi? Dene kowe sowan ana ing pendopo Kadipaten ing Glagah Tinulu. Sewu-sewu kelumputanku diagung pangaksama.
yen to ora taliwara sadurunge nggonku sowan ngersaning Kakang Brajadanta ingkang sepisan aku ngaturake sembah sumengkeping pangabektiku katur ya Kakang dene ndungkap angka 2 sowanku ngersaning Kakang Brajadanta iki diutus dening Kakang Mbok Ayu Arimbi ingkang surasane gandeng ora suwe meneh Gatotkaca bakal kajumenengake nata ing Pringgondani mongko wis akeh para nalindra raja Nerpati lan para satriya lan para brahmana ingkang wis padha mesanggrah ana ing negara Pringgondani angenteni pawiwahan jumenengane si Gatotkaca. Mula tumuli Mbak Yu Arimbi utusan kelawan aku ingkang wigati supaya dadi aturi sarta didhawuhi mboyong kelawan Kakang Brajadanta. Ngendikane Kakang Brajadanta ingkang saguh ngesuwi kelawan Gatotkaca, saguh mangku kelawan Gatotkaca nggone dadi nalindra ing Pringgondani. Mula tumuli Mbak Yu Arimbi paring dawuh yen Gatotkaca kelakon dadi ratu ing Pringgondani ingkang minangka dadi patih bakal kaparingake marang Kakang Brajadanta sinambi ngawat-awati lakuning peperintahan negara ingkang diasta dening anakku Gatotkaca. Mula Kakang, ayo dina samengko bubarna pasewakan pendhapa ing Glagah Tinulu ndak kanthi bebarengan kelawan aku suwana ing praja Pringgondani nekseni jumenengane si Gatotkaca nggone dadi nalindra ning praja Pringgondani. Kakang Brajamusti, apa Kakang? Yo perkara kuwi mengko gampang nanging luwih dhisik aku tak takon karo kowe. Kakang arep takon apa? Mula kaki tak takoni Pringgondani kuwi darbe sapa? Pringgondani biyen kagungane Kanjeng Rama Trembaka Sawarga. Sawise Kanjeng Rama seda sapa sing dadi ratu? Kakang Arimba putra Pambayun. Sawise Kakang Arimba seda, Kakang Arimba durung kagungan putra. Mula saiki kowe ngerti kowe dadi anak nalindra, mesti ngerti pernataning praja. Yen to anak ingkang metu wadon kuwi ora duwe hak warisan tumrap negara ing Pringgondani. Kena apa Mbak Yu Arimbi jumenengake Gatotkaca ning negara ing Pringgondani? Kosek Kakang Mbok Ayu Arimbi mung netepi kelawan apa ingkang natau tate Kakang ngendikake kelawan aku. Yen to Kakang karo aku wis ora bakal milik derajat pangkat negara ing Pringgondani. Pringgondani dipasrahke marang Kakang Mbok Ayu Arimbi. Nadyan Kakang karo aku wujude buta nanging tansah netepi jiwaning kasatriyan, ora nate nglincati apa sing wis diucapake. Mula aja nganti asor kawibawaning Kakang Brajadanta merga nerak kalawan sumpahmu dhewe. Ayo ndak gandeng tanganmu, ndak gandeng astamu sowanang Pringgondani. Kakang nekseni jumenengane si Gatotkaca. Perkara kuwi gampang. Saiki mara gage tak larah-larahke meneh. Ya sedane Kanjeng Rama Trembaka kuwi saka sapa? Saka Sinuwun Prabu Pandhu. Nanging ora let gantalan suwe Prabu Pandhu uga seda merga kecocok pusakaning Kanjeng Rama. Saiki sedane Kakang Arimba kuwi saka sapa? Raden Werkudara. Merga Kakang Arimba junjung derajate Raden Werkudara ing atase ngrabi Kakang Mbok Ayu Arimbi supaya kuncara asmaning Raden Bratasena. Tumuli dheweke trima mati ben negara Pringgondani bedah sarta dadi kukupaning Raden Werkudara. Kanthi cara mengkono kowe ngerti yen to turune Trembaka lan turune Pandhu ora bakal rukun selawase urip. Nanging sabab apa dene kowe masrahake negara Pringgondani sing dadi tinggalane wong atuane awake dhewe kok dadi kukupane Gatotkaca? Monggo Gatotkaca kuwi turasing Raden Werkudara. Tegese Gatotkaca itu merapaku turas mungsuh. Mula yen kowe nganti kepengin ngajak pun Kakang suwaning Pringgondani, nadyan langit kae tangkep dadi siji karo bumi, aku ora bakal suwaning Pringgondani. Nanging sing tak ajab
Bayu Arimbi karo Gatotkaca nyembah ning dlamakane Brajadenta Brajamusti. Wah, lata. Kanthi tembunge Kakang Brajadenta sing kaya ngono. Cedha lamun Kakang Brajadenta ora nyarujuki jemenengane Gatotkaca. Oh, lha kok dadi epeh temen gedhamu. Ing atase Kakang Brajadenta kuwi satriya kok wani nerak marang sumpahmu dhewe. Tetel kasatriyanmu wis ora ana tabeting jiwa kasatriyan, nanging Kakang Brajadenta wis sulap marang kebiaring derajat pangkat, wis sulap marang kebiaring brana picis. Ora sah kakehan gunung sing tanpa guna, ora sah mulang karo wong gerang, ora sah nuturi karo wong tuwa kaya aku. Pintra njara langit ku ora menang karo Brajadenta. Pancen tak ajab niatku nggonku kepengin golek pengadilan. Kanthi sarana aku kudu ngukup negara ing Pringgondani kae tinggalane wong tuaku. Ora kena wong liya dakah-dakah ngukui negara ing Pringgondani. Nanging ora sah nganggo nanging. Ora sah kokean gunung sing tanpa guna, ming dalan loro sing kudu tok lakoni. Kowe melu aku apa melu Kakang Mbok Ayu Arimbi? Yen aku melu Kakang Brajadenta, ayo padha njodak lenggahe anakmu Gatotkaca. Bayi wingi sore slegrang-slegreng nyam kamukten kendangan dengkul, sikile tumpang kendangan silo edek. Ora pantes Gatotkaca lungguh dampar ke Praboning Pringgondani. Nah yen aku melu Kakang Mbok Ayu Arimbi, ora sudi nyawang dedapura maya minggat. Minggat to. Yen kowe milih melu Bayu Arimbi, aku ora sotah nyawang dapurmu. Ayo lunga. Lunga Brajamusti. Kang piye kok janji kaya ngene karane to Kang? Kowe kok dadi sugal, kowe kok dadi galak. Kowe kok dadi wedana karo Kakang Brajamusti. Kang, aku nek do gelut kaya ngene. Kowe karo Kakang Brajamusti iki kakang adi. Tunggal wong tuwa, tunggal biyung nek dadi padha regejegan ya ngene piye to Kang? Aku ora iso omongno kowe to Kang, kowe aja gugu omongane wedhus loro iki Kang. Kowe nek gugu omongane wedhus-wedhus iki kowe kena virus sing ora bakal ilang sawase urip. Aku kok nek carane kaya ngono. Meneng. Kowe menengo dhisik. Kowe kok tegel. Kanthi pengajab niatku sing kaya ngene, pancen wis tak niati aku kudu tegel karo sapa wae. Sing ora mathuk, sing ora condong, sing ora gathuk karo penemune Brajadenta. Wajib tak singkirake mundak dadi klilip. Ya yo aku barang antuk singkirke. Nek ora mathuk karo penemune kakangmu, ora ana gunane kowe mapan ning glagah tinulu. Aku ajimu lho, Kang. Aku ajimu. Adi-adi apa nek ora cocok ora mathuk ya kudu lunga saka papan kene ora ming sak kepenake dhewe. Cerewet lak tapuk cangkemmu. Wis to Kakang Durna kowe aja melu-melu. Senengane kok nyaru wuwus malah kesonjombaya malah ciraka. Bola-bali buta petuk. Kaya pendhita koclok kaya. Wong nglecak dasmu ye. Kala Bendana aja kaya ngono. Aku njaluk aja ya, Kang. Aja ceya ya, Kang. Saiki tak tanting ora beda karo kakangmu Brajamusti. Arep melu aku apa arep melu kakangmu Brajamusti? Apa? Aku arep buta sing elek. Ragaku sarwa kuciwa. Aku tetep putraning Prabu Trembaka. Tur cilik biyen aku digula wencah karo Kanjeng Rama ki najan awakku elek, najan rupaku elek, nek nek iso tumindakku sing apik, aku kudu sing jujur, kudu sing netepi jiwa kasatriyanku. Wis rupaku elek, tumindakku elek. Oh, ala Kang, bosok-bosoke menungsa. Nek arep rupaku elek,
nek iso wong ki do niteni karo kelakuan aku sing bener, sing apik, sing jujur. Mula aku mau kok tumindak elek selawase urip. Yen ngono, kowe melu kakangmu Brajamusti. Wis mesti to, Kang, wong sing tak anggap bener ki Kakang Brajamusti karo Kakang Mbok Ayu Arimi. Ayo wikat. Lunga. Lunga ya lunga, njaluk dite. Lho. Kok lunga kok njaluk dit, ora sudi menehi kaya karo kowe. Ora mathuk karo aku, ora gathuk karo aku. Ayo lunga. Nututono kakangmu sing mbok anggap bener. Kowe sungkemo karo mbakyumu sing mbok anggap bener. Kowe aja cedhak-cedhak karo Brajadenta. Kowe ndak kelepetan dedosaning kakangmu Brajadenta. Sekejake aku tak nderek Kakang Brajamusti. Khususon Ilarohi Ki Seno Nugroho bin Ki Suparman. Al-Fatihah. Amin. Matur sembah nuwun. Ya, nek